nek nembung pipis badhe wonten wingking kok ya mesa Bu nuwun sewu kula ajeng nguyuh waduh lho ya bener oh ya wingking ya wingking aja nguyuh iya aku ya wis tak ganti ya mau wingking Bu kula ajeng wonten wingking ajeng nguyuh kalih ngising tak lengkapi dari band lengkap band ora berpikir yang beda ya ning kuwi ora usah domongke neng wingking ki nek wong Jawa wis ngerti oh iki arep pipis apa arep neng muri arep buang air besar utawa BAB ora usah domongke ngicing tapi ini aku ki njaluk sego ya ning wingking mbok kula ajeng nyuwun sego oh nggih Pak ten wingking lah berarti ning wingking macem-macem yo sego yo ngising sing bener sing endine aku njaluk sego yo sing bener kuwi dileboni sego terus ngising oh iya oh wis mumet sirahku iya ya padha lah nek mumet basa Jawa ki ora perlu dikartekke secara detail seperti itu oh ngono kabeh nganggo samito samito sasmita ya samito nih nganggo sasmito